sabar. Nggih, Mas. pripun? Wong urip niku lak ming berbagi kenikmatan. Ah iya no. Kula dalu niki kula ditimbali Mbah Ahmad. Mbah Ahmad. Dereke panjenengan. Kula nggih pengin berbagi kenikmatan. Maksude? Nah niki lak gandeng bakul kacang niku lak ming mider mawon. Heeh. Pak De. Pak De bakul kacang. Pundi iki bakul kacange? Sik kacange jenengan ke dumno wong-wong niku. Jenengan lenggah tak senengke ndelok wayang jajal. Oh ngono. Kacange dumke. Jenengan dupne, Pak. Mengke nek pun tek ngriki nemoni asistene Mas Kluthuk nggih. Lho Pak. Kon bayar nih. Pun jantungke, pun mengke urusan kula, jantungke sik. Heeh, totale pira mengke Kacange dumke kabeh ngriko. Mengke nyuwun totalan Mas Kluthuk mawon nggih, Pak. Ini jenenge berbagi. Nggih to, Pak. Berbagi. Dadi artanipun saking desa Gundang Legi teng panjenengan. Ya didum. Barokah. Didumne. Kula jenengan jak barokah melih. Yo sakniki kula dumke kali bakul kacang ya barokah melih. Ditukoni didahar tiyang kathah nggih barokah melih. Oh iya to, kae bakul kacang to. Nggih, Pak. Didumne kanca-kanca kae. Pun pokoke jenengan culke niku lho Pak, kacange ndang wat-wat ngoten. Ben di pun dan dijabuti ngoten lho. Oke, nonton wayang. Pak, kacange nyan domne kok banget diderne ae. Nah, didomke ngriko, tas ngoten. Nah, ngoten pun monggo dipendheti. Nah, kali ditung iki pun didahar, Pak. Nah, ngono lho, iki jenenge awake dhewe iki seneng ora Iya dirasake dhewe. bagi-bagi rezeki. Nah, pun iki ngajeng. Nah, ngeten lak penak. Wah, ini iki mesake kok. Iki jenenge pelawak sing dermawan iki kaya klitik iki. Nggih. Dadi paling mboten ki bakul ki ya ngalah berkah. Heeh. Sok kala yen ditukoni ya saya berkah ngoten lho. Pun Pak, pun telas. Riki Pak, riki Pak. Pak Ding, riki Pak Ding. Nah. Jangan riki, Pak. Alhamdulillah. Riki totalan. Riki. Go Pak De. Ya ora Mas Gareng. Iki lho jenenge ngopeni kanca-kanca bakul ki. Mas Gareng. Nggih. Yang pirsani, piyayine leh seneng guyang-guyu kowe ngoten iki. Marem makan marem. Ngeten iki duwite keke bojone sesuk barokah mulih. Pak mriki. Nah, jenengan niki. Ya. Niki asistene Mas Kluthuk niko. Nah, Pak, bakul pop mie niku didumke pisan. Nah, pop ini ya. Pop ini didumne. Nah, pop mie iki cah cilik-cilik Pak ngarep niku lho. Sing cah cilik iki didumi kabeh. Didumi cah cilik niku. Nah, pop mie dientekke. Nah. Mau jare kacang tok. Ora. Ya ora apa-apa wong sing bakul iki mek bakul kacang tok nek bakul pop mie. Nah, ambil engko ditotal. Wah, jenengke tenan iki. Jan. Alhamdulillah. Ketok luwe kabeh. Berkah. Iso dum-dum rezeki lho ngene iki jenenge. Kowe termasuk dana rasa ki ya ngene iki. Pun Pak, telas pop ning ngriki. Nah, ingkang mriki, Pak. Pak, kek nggowo apa nek kae? Nah, antri kabeh iki. Sik, apa kok kokean jenengan domne urusane karo Kluthuk nggih. Ingkang mrika, Pak, sebelah kanan. Bakul apa? Bakul apa sik, Tuk? Anu Dik. Nun. Kacange kek ngriko. Nah, wis. Ben didar ngriko. Nis aman kae. Wis penak. Sok bengi iki ya. Jas modar kowe, Mas. Ora ngene jenenge bagi-bagi rezeki, Tuk. Wis ndang dikek termasuk Jo Kluthuk kuwi pelawak sing dermawan. Bu, ibu. Tepuk tangan. Kacange dumke, kacange tok mawon sik niku. Nah. Ngoten wis, alhamdulillah. Ngriko, biking. Pak, kacange gombri, Pak. Ngriko, wis alhamdulillah. Jan seneng aku ngene iki. Iya no. Pun riki. Nah, pun riki, sedaya riki. Nggih, nika urusane kalih mburi nggih. Nggih, pokok. Nah, ngriko wingking. Nggih totalan ning mburi. Muga-muga sehat pun. Amin. Mas Gareng. Nggih. Niki kabeh mboten kok kula nanging sing tanggung jawab Mas kula Jo Kluthuk. Dadi termasuk sedekahe Mas Kluthuk. Weh. Tepuk tangan buat Kluthuk. Kok nangis to, Mas? Ayo nembang. Wis wae nembang. Iki sing dodolan melu seneng atine kok. Ayo nembang. Sing nembang bro ya Lintang Kairo. No, sampean ya aja nangis to. Piye ngopo kok nangis? Sampean ki nyapa nangis? Hah? Anu ta, lara mata. Boten, Mas. Lah nyapa? Sedih ta? Sedihnya apa? Apa diringi apa piye? Nah, diringi lagu. Selamat ulang tahun. Ulang tahun ta Kluthuk? Sing ulang tahun sapa? Lah iki mau jare mbok kon borong kabeh. Lah iya. Borong matamu.
Lah yo kadung bakule seneng lho. Wargane kadung seneng lho. Iya. Kadung wis didahar lho. Pop mie yo cah cilik-cilik. Sapa ngerti bocah sing dipangku kae mangku pop mie. Terus delalah omong ning gone ibuke, "Bu, tumbasne pop mie Pak Kluthuk lho, Bu." Seumpama duwe gawe nanggap Pak Gareng ya, Bu, dagelane aja Pak Kluthuk lho, sapa ngerti iso. Sapa ngerti ngono. Kuwi jenenge donga. Nah. Ngono. Ya ta. Melu seneng. Ngene termasuk kowe kena nggih contoh kanca-kanca seniman aja mek mikir awake dhewe tok nih, ya mikir kanca-kanca liyane. Iya makanya iya. Lah iya, ikhlas ora? Ikhlas. Tenan. Tenan ora? Lek ikhlas mesem lho, lek ikhlas mesem. Ikhlas mesem. Mesem. Guyu wae. Lah iki kabeh guyu. Ora mesem kok semu nangis ki lho. Ora nangis piye? Cakeme klinik men awak le tok. Lah wong klithiki adikmu kok kepengin nyuwargane wong tuwa, nyenengne dulur tuwa. Derajatmu ben diunggahke karo sing nggih urip. Ngono lho. Ya wis. Nah, ikhlas. Ikhlas ya, Mas. Ikhlas. Ikhlas wis. Mesem sik. Mesem sik ndak. Mesem gene penonton. Jen. Kelek bakul lagi. Wis entek pisan. Entek wis sol. Ngono. Wis lha bakul bakso ke anu ke. Ora enek. Oh, lah kae triping. Lah, Anu, mengke diadei kresek, mengke ditotot. Lah yo, wong dek kok Samarinda ora entek kok dadak bingung to kowe. Ora cetok. Iki anakmu wedok Lintang Kairo. Sugeng dalu Om Rudi. Nggih, sugeng dalu Cahayu. Nggih, pripun pawartosipun? Lho, seger waras sehat walafiat. Dalu menika sowan wonten Nganjuk lugunipun gondang legi. Atur nuwun. Alhamdulillah. Sehat nggih. Pokoke bencing nek enten totonan ndang teko melih. Mas sampean kira salaman to, Mas? Salaman to. Salaman sik. Salaman, Tuk. Salaman. Salaman to, wong yo ikhlas. Wis. Nah. Amin. Amin. Kowe mau nyapol liwat kene bener. Ya bene wong golek rezeki kok yo. Rumasaku. Tapi dhek marem lho, Kluduk. Marem mesem-mesem ki lho dhek. Guyang guyu ki lho dhek. Dan teko jero leh guyu tenan. Masaku. Iya itu lho. Iya. Jangkrik. Ora apa-apa kok yo. Kese jangkrik iki bengi aku seneng, Pak. Lah, seneng bengi iki iso berbagi rezeki. Saiki giliramu, sok ben nek ketemu meneh gilirane awakmu. Sok ben nek ketemu meneh klitik nyiarne awakmu neh, ngono lho. Padahal kan biyen yo ngono kuwi. Aku gak. Iki Lintang ben ngaturi tetembangan buat warga masyarakat mapan wonten Gondang Legi. Nembang sik ya. Ya apa? Lah sampean arep ning ndi? Nah iya, arep nyandi sampean. Takok asistenku. Apa? Takok ngopo? Takok apa? Entek piro? Kuwi jenenge sedekah samar. Wong sedekah ki aja diitung le. Engko lek entek kokian pitik loro sing ning gabah tak gone mulih. Lah kuwi pitike Pak Lurah. Sampeyan ki ngawur to, Mas. Sedekah ki aja diitung ben resik. Ora lokak saya kebak ora kelong malah bombrong ngono lho. Matur suwun. Tapi selamat buat warga masyarakat mapan Gondang Legi di sapa, Nduk? Sugeng dalu Bapak Ibu. Sugeng dalu. Nah, gila. Tasik semangat nggih. Amin. Tasik baru oleh kacang oleh pop mie kok di semangat kaya. Nggih, dalu menika rawuh dhateng dalemipun Bapak Lurah, Pak Ahmad. Lurah, sugeng dalu Bapak Lurah. Wah, jan masyaallah, piyantune bagus sanget. Wah, kaya Werkudara. Tenan. Nek yo sik bagus kae wong gelem bayari pop mie kok. Ayo rumah saku. Coba nganggo bawa. Kula tak pengen sampean bawa buat warga masyarakat sekali tempo. Bawa ini manut penjenengan, pokok pelok napa Cahayu? Oh, nggih. Iki sembarang iso, Tuk. Pangkurinoso nggih. Lah nyang apa to kok ora pangkurinoso ki? Cocok. Cocok. Siap. Cocok. Apik. Ninanona. Coba Nduk sabron. Piye, Tuk? Pangkurinoso ki piye, Tuk? Aku selali. Ayo. Utek-utek. Mergo utekku bengi iki mek pop mie karo kacang. Wis to. Tenang wae rasa. Muga-muga sesuk kowe iso sedekah neh. Ngono lho maksude. Amin, Pak. Iya. Ngono. Rinosa. Ya, Pi. Saya
Bocah niki wis cilik gawane nggih ngeten iki, Pak. Ya wis iso Pripun? cilik Wis apik. klasikan, Lah wong sing momong kula lak nggih jenengan to, Mas. Ayo mbiyen kowe iki cilik panjen tak imbangi, tak indit kok. Jenengan dusi, jenengan gendong. Ayo, Nah, biyen iki sik lho, cilik. biyen awakmu ki didusi Lintang Kairo. Dari sampean ki sampean kudu balas budi, sampean kritik dusana ya. Bisa nama kamu. Ojo Ya sik. salah to, Mas. Ojo sik. Kalau ning jowo cang kacang. Kalau Mas. Kayane. Oh, isek. Nah niku ibu-ibunya. Weh. Ya Bi. Neno. Karasara saning hati. Padha anakmu ya Duk suarane. Nggih, Pak. Anakmu ya bakat nyinden. Duk, mikir kacang dek. Oh, sik ngandani, Pak. Oh ngandani kon nukoni nek. Iki. Pancen nek nggen Lintang Kairo niku tatane klasik, Pak. Oh. Kula meling teng Lintang. Pripun? Yo, C. dadi sinden kuwi dising disinaoni gending-gending sik wae. Nggih, leres. Nyapa? Bakal apa kae? Bakal apa kae? Bu. Pentol. Bu. Bakal apa niku? Permen. Mana? Napa niku, Bu? Tunggu. Gumlo! Kowe iki lho. Ya ora oleh nyentak-nyentak ngono kuwi to, Mas. Melo, Bu. Halus to, lahir batin. Gumlo. Ora ikhlas no kuwi. Dumene sapa? Kok karo kaya iki? Oh, penonton duwe njaluk asisten iku, Bu. Ya wis. Wis, alhamdulillah. Paling buri njaluk duwe kono. Oh, wonge nyepak ning mburi to asistenmu. Pun Bu langsung teng ingkang mawon, Bu. Rasa mbok tangisi wong gampange ya senenge kok. Nangisku ki nangis seneng. Lah, Oh, tangis bahagia. iya, Pak. Terus Ayo, penonton kene mikir timbang ketelan pitik iku. Lah kok nyeneni wong bene to nelek ya ben wong pitik iki penggaweane meng nelek kok ya. kelangan 500 ya nyeneni wong lho. Aku. Ning ndi bocahmu? Ya. Be. Kon nuku pisan kuwi. Apa? Kentongan kon nuku pisan. Nyapa Kuwi kentongan. kagungane Pak Lurah lho, Mas. Itu bakal kentongan to. Lah, wong kentongan tondo saka Pak Lurah kok. Lah. Bakal kentongan. Mas aku. Yes. Kapan sumanding sisihmu iki jenenge bakul pemain seni membaur ki ngene iki. nggih leres. Terima kasih ya, Duk. Aku wis melu marem ki kanca-kanca pengrawit apa mau tukokne rokok jog luduk manut ya. Manut. Ah. Rene le. Weh. Sini. Oh iya, wah kuwi jan sedekah tenan ora meng rokok, ora meng gur kacang tok ning ya. Sedekah berupa wis. Oh, ke cah cilik kene. Cah cilik. Wah, Jan. adiknya kesini adik. Iki gentik-litik dom-dom duit to? Ampuh. Kluthuk sing nukokne panganan, klitik sing nyangoni penonton. Nah. Ndok rene, Ndok. Aku yo kene kan. Heeh. Wis, nek iki cah cilik-cilik. Jancuk dompetku iki kok. Nyang apa to? Ben marem kok mangsamu. Lho iya no, sedekah ki ora perlu ngenteni poso. Sedekah ki ora perlu ngenteni wong buta. Nyapa to? Tak wani lho. Kowe lak repot to. Heeh. Tak wani. Dadi adikmu ki mbantu kowe. Ngowahi. Dompet kowe. Wis bayari tahu. Kacang mie sik nyangoni. Lah jenenge adik asu kok ya.
Oh, ora. Kowe iki ben total ngono lho. Kan repot tak jipokke ngono. Ben komplit ngono. Kowe bantu kluthuk ta maksude? Ben ora kerepotan ngedum to. Nah, ngono jenenge adik sing beneh, Tuk. Nah, kuwi lho, Mas. Kuwi adik sing beneh. Matur suwun. Wes aku klitik ngawur. Wis domongi bene. Wong niki dek wingi bengi sangoni Pak Wali Kota Samarinda. Lho, 10 digo dhewe, Pak. 10 juta. 10 juta Pak Lho. Wali Kota Pak Haji sinten Andi Arun. Ora didumne. Mboten dom ke gomleh kok. Oh, mau tuku apa, Tuk? Ayo. Gitu kok apa? Mau tuku apa? Wong iki kulak sepatu. Kulak sepatu. Dek ra iso omong, dek iki ngrasake seneng, Mas. Trenyuh. Terenyuh bunga. Dek gak iso omong, ngrasake seneng. Bersyukur mergo bengi iki iso sedekah iki Besel mangapol bersyukur. dulu. Wah, Kelong piro. Nasa. Ngitung apa sampean, Mas? Tak delok kilong piro mau lho. turah pira. Ya Allah. Rina Golek bakul neh dek isian. Napa? siapa? Sene cah cilik lah. Weh. Lho, wis kendel jan. Arep mbok sangoni. Mbok sangoni. Dhuwitku sik turah lho iki. Lho, Weh. tenanan apa ora? Kala. Ampuh. Kok ya sik Kuwi iso. jenenge paling ora wong sitok mrene 50.000 kok. Cah cilik. Nah kuwi lho ning arep lho. Kan Kene dok. Weh, bocah kene. Ah, wis jenenge sedekah ki ngono kuwi. Kadung mancing yo ngene iki. Heeh, wis cah loro. Didum ya karo ku ya. kok didum bareng. Didum. Ki lho didum. Wis didum. Ah. Anakku cah cilik iki jal. Oh, Sing kriting iki jal. Jal. Siki enggak ono. Jal, pinjol, enggak ono kene. Rene. Enggak. Rene. Weh, lha kuwi. Wah, akeh men. Sing kriting. Weh nak kuwi jal. Sing kriting kuwi. Weh nak kuwi. Kok lek musuh sedekah akeh men ngono. Aku lek sing Apa? Nangis lho. Dhewe akeh nangis, lha kuwi anake dhewe. Matane layakno lemu ngudutne akeh. Licik. Tibake anake dhewe iki lho. Anake dhewe dikon moro. Oh, iblis iki. Anak dhewe sing kribo iki ta? Iya. Wah. Layakno anake modele kaya kotak amal. Nangis lho. Ayo dicup-cup. Di jal. Anakku nak. Yen wus. Saya Pak Gareng dulu ya. Tak ngeneng-ngeneng anakku. Mbok ora melu aku pira-pira ndero ra mulih kangen karo anakku tak jak iki mau. Wong ngono. Ora kok perkara dijak, kowe terandhe gendakan anyar kok. Ya mrene nesu no bojomu kaya. Ora. Aku iki wong resik aku iki. Wong resik. Duweke jaluken, kok dijaluk bojomu mikir Aku kok. sih tak Pak Gareng. Mbok sumpah lho aku izin dulu ya. Iya. Ya wis neng-neng sik kono. Aku iki tenan. Lagi iki aku iki. Ketoke wajahe kok melas. Ya lho Pak. Mosok kelong pop mie karo kacang ora izin dulu. Mas Ruduk. Entek 700 iso ngrasake pecel tumpange Mbah Ahmad jos. Payeke mlempem iki mau tak delok. Tapi kan mlempem malah penak. Ngono ora kemriuk. Lah. Ya Dok, terus Dok. Yen wis rina Enggal ratri kang apa keok-keok. Nyapa kuwi kok. Apa kuwi jane? Dateng Pite Mbah Lurah lho kuwi. Ya Allah. Arep bapakne, Mas.
Pitik Pak Lurah lho kuwi. Kok malah mbok dolanan ki piye to, Mas? Senene Pak Lurah lho kowe dukane Pak Lurah. Masa entek 700 oleh pitik sitok. Jenenge bedhok pitik kowe ngono kuwi. Ngawur. Ora cetha. Baleke. Baleke ben mangkring ne. Oh pitik turu lho kok iso. Pitik turu penak-penak gugah wing ngijal impeni iso apa piye kaya. Mangsane. Mbok cekel pas papane mo, pupune. Ya silite. Keok klambune. Jan ras sopan no. Ora cetha. Jarene ngeneng-ngeneng anake bae kok nyekel pitik kaya. Ora ngono lho. Tak iki pitik tak himik. Larase kok ya padha to. Kangka dulu kok. Ya senggake pas. Ya Allah ya Allah ya Allah. Terus Mong sliramu tanah liya. Nangis. Anakku nangis kok, Pak. sing nangis anakmu apa pitik kaya. Tak tresnani lahir. Ambune lencong tok. Nah, iki njajal nyilih bawa ya, Nduk. Nggih. Nyilih bawa ki maksudnya njajal ditembangke buat warga masyarakat mriki. Tembang sing lagi tren kari-kari iki wae. Oh. Nggih. Ana Lestari nggih. Oh nggih. Nah, iki semi gamelan, semi Saged, Pak. Lho. Saged niki nggih. Sang buah celuk keng riku nggih. Coba. Buat Pak Lurah, buat para bapak ibu perangkat, tidak lupa buat warga masyarakat dan kanca-kanca muda sarta pamriksa sajaripun. Nggih. Supaya ngundang legi tetep lestari. Mulakno lagune Lestari. Sing pripun ta? Dewi, Pak Ahmad, Pak Lurah. Iki menika Mas Doni ngersake lagu Lestari. Oh, Lestari nggih. Jadi menika tak barengke karo genduk prigel nggih. Oh, prigel ya. Sesuai dengan pundutanipun Pak Lurah kala wau ngersake nangis sajroning ati cu. Oh, saya menika. Oh iya. Nalika sliramu ninggal acu. Dundung crut. Heeh, tublak tutak ya karo nggih spot ya, Nduk. Siap. Oke, bareng karo Lintang Kairu. Ayo gel prigel. Wah, enggak kesel ya gel ya. Cek. Prigel iki apa mambu manten anyar to? Oh. Mereka Pak Kades, Pak Ahmad ninggal katresnan pundutane Nduk prigel. Lelo lole. Wherever nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Oke, oper Lintang. Suwen rina lan wengi amoga Gusti oe ao sakepan anggonmu bali iso kumpul. kaya dueng Entengno kabeh le. cek Indonesia jarane Oke, berikut. jaranan jarane jaran keci taun nono witono
sliramu wae aja lali pawelingku uga Oke, ninggal katresnan wong ayu. Ngajo bergoyang. Ono bakal wong ayu aja meneng ono lintang kae. Rudi. Oke, wong ayu. Ada Bang bergoyang. Iya, iya. Were. Lintang. Entuk. Hey. Nangis saja aku. Sambat sopo wong ayu. Tak suwun rino lan wengi. Muga-muga Gusti sekapan nanggonmu bali bisa kumpul kaya Nduk Lintang pinarak rumiyin. Kabar nyoto matur sembah tetembangan ana lestari ana meneh ya kuwi ninggal katresnan. Brigel. Dalu menika mumpung pinanggih kalian Mas Jo Klitik. Siap. Mas Jo Kluthuk. Oke. Kabar nyoto dalam rangka ya kuwi HUT kemerdekaan Sahayu. Nggih. Lukuripun warga masyarakat mapan Gondang Legi di bawah kepemimpinan beliau penjadiun Pak Ahmad selaku Bapak Kepala Desa. Cileres. Alhamdulillah berjalan lancar kompak selalu. Jas. Nah, mulakno kena dirani kene iki kena kanggo barometer utawa percontohan desa-desa liyane. Nyatane kegiatan karnaval lancar, kegiatan HUT iki pirang-pirang lumaku kanthi rancak. Bengi iki ditutup wayangan ora mung Gareng Rudi, ora mung rombongan ning ya ana sampean, ana Brigel, ana Lintang, ana Debok, ana Basuki Kentuk, ana meneh kanca-kanca kabeh. Ana Jandu. Semangat ya. Semangat. Piye semangate? Tetap semangat sebagai warga masyarakat Indonesia. Kita harus semangat untuk merayakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Semangatnya piye? Semangat merdeka. Partainya menghibur. Semangat. Kalau kae kenderane ku mlepet angawe-awe abang putih sampeyan kok itu andang sejatine. Negara kita wis merdeka. Ada dasar Pancasila. Dumadi kalane tangan. Itulah tahun 1940. Coba Brigel. Rambate radayu lepes kontosare. Rambate radayu lepes kontosare. Tumambak bareng maju nunggal tekad rahayu. Merdeka, merdeka, merdeka. Bumi kelahiran. Merdeka, merdeka, merdeka. Wes merdeka.
sejatine negara kita mengerti kota ada dasar Pancasila dumadi kalane tangga itulah Agustus sesine wujud patus takang uluki Mas Kritik rapate ratayu lepes gontor bares rapate ratayu lepes gontor bares lemah pantaran maju tunggal dekat rahayu merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 Kupat lepat bener liwat apa sing dadi lekase panjenengan Pak Lurah Ahmad sedaya warga masyarakat Gundang Legi bisa kasembatan sedya tansah dadi desa ingkang bersatu nggih dadi desa ingkang baldatun thayyibatun barokahun gobur Allahumma amin amin den har terus oh terima kasih Sineman Jawa gongo dinekke nggo ganti bangsane ular kambang karo mari kangen aku berjanji akan bersungguh-sungguh menjalankan kewajibanku terhadap Tuhan dan negara kesatuan RI menurut aturan keluarga setiap hari berbuat kebaikan siaga menurut ayah dan ibundanya siaga itu berani dan tidak putus asa. Matur sembah nuwun, tapi menika njajal ngreyek saka kanca-kanca pesinden. Nglerek to? Nglerek ki ana Mbak Ika lho. Senajan to ora mesra. Kene ngatekon lho. Kula aturaken warga masyarakat ugi panitia. Mboten supaya Pak Kades, Pak Ahmad sukses selalu, berkah selalu sekeluarga. Wah, kaya bulan mlaku. Wanci Tondo mata gong tondo mata meratandani hati terus ayo kidul kawanane pistol nate gawe iki hiburan plak iki tondo mata iki plak ning nyatane mung katane mata tondo mata tondo wis ngarani mata kuwi mripat artine kenang-kenangan iki apa ya maksude
Tondo kuwi carane pertanda, mata kuwi mripat. Dadi nek kenang-kenangan piye to Kak? Lara-larae kuwi. Oh. Wah. Bapak niku lho. Heeh, cinta ki apa to Kak? Cinta. Cinta kuwi ciuman indah namun tetap abadi. Nene nano. Oh, pengamat dalang Mas. Nggih, menika ya cara anune cegah lek tombo ngantuk nggih Pak Dik. Nuwun ditenggani atas. Wah iya no. Men supen pepunden kula sing adu-adu saka Kediri rawuh rene, Nduk. Baregu nek piantune wis nang kono pokoke iki WA aku. Nano, kagem Pak Ahmad, Pak Kades sukses selalu. Tasik nenggani lho Mas. Lho iya no, pitik wis kluruk lho. Ora sida gawa kluthuk ya. Ya, memang gawa pitike ditenono sesuk tak parani aku ngono. Tibake enggak digawa. Malah kluruk. Pitik menika senggak. Oh. Kae paring dawuh tetelo suarane Ika tandha mata ki jebule penak ngono lho. Matur suwun ya, Tek. Oh. Kalau disauri kalau Ika ayu. Wah, sesuk. Nano. Wes gugah kabeh pitike. Wes iki gujeren iki engko diutil kae engko ya. Neno tak simpen ana kamarku dadi sulit saling rambu. Tak simpen rada slow ki mawon ya Cak Bagus. Dikolaborasi. Ika Ika Antonia senajan to lho Ika nendi to lah iki to wonge sing
kasih tondo mata diaturke nggo cegah lek tombo ngantuk. Heeh, pancen yo wayangan ki wektune sewengi utuh, Truk. Dadi yo tetembangan iki ngiras kanggo panglipur. Kayak ana anu tak selingi dhisik Mbak Krisnia. Pembang mboten angel Mbak panjenengan. Nggih. Yen liwat aku kelingan kubuk kae Kris. Biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge kubuk asmara biyen kae kanggo Penwati nganti besok ora bakal lali kubuk kae kebak crita tengah wengi nganti bakat rina catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ya perke genduk Lita ya kene nduk Lita gubuk asmara Cahayu wiwitan saka Mbak Krisnia dibacutke juniore ayo kene lho Yor junior oh Nur Maulita ya ayo buat Bapak Ibu pangarsa sing wonten ngrika nggih. Ingkang lenggan ya, Nduk Lita. nggih Gubuk yen liwat aku kelingan oh kubuk kae cangkeme sapa? ya Yo. Iki koplak kuwi. Tulisane abang. Abang. Apa kuwi? Asmara impen wadi nganti besok ora bakal lali yo ala apa iya tondo apa piye kubuk kae bak crita tengah wengi nganti gagat rina catatan sakjroning ati kelihatan luntur londo
dadi karwa Lita ki najan sih muda ki anu ya plak. Oh plak lek gamelan mati rawani muni dek. Nek gamelan banter kapan-kapan wis ya tembang ki rena. Ki nek Lita ki najan sih muda ki tembang-tembang lawas ya. Ngimel tembang anyar ya ora ketinggalan. Oh maksude Banyak den-den nom saiki kreatif kabeh contone kaya Mbak Prigel karo Mbak sapa sore kemo Lanting sapa? Lintang, Lanting. Oh bolak-balik iki. Coba kene Mbak Caca kene, serampat Bro, serampat. Iki pengen saploke latihan serampat iki njaluk spot serampat terus. Anu ya Pakmu nek ora serampat aku mah lolole la. Mene biyen sik wis ngulek sambil mbiyen saiki wis ngerti wisan. Saiki wis seru. Oh! Buat dulur-dulur wonten Gondang Legi. Jayalah negeriku, jayalah Indonesiaku. Atan salibung pisan kas Mas, sak bintang kecile. Bintang kecil jauh tinggi ke tempat kau Selamat pagi. Selamat pagi. Iki ora dijak melu witekno ora melu aku ya saurane. Tenan aku enggak dijak, aku wis ora melu aku. Lah sesuk nendi kaya? Lah ya mangane kuwi ya. Ning omah kok dalu menika sowan Pak Lurah Ahmad. Nggih. Piantune Grabyak Semana aku foto. Kenjing Pak Ahmad. Aku foto karo Pak Ahmad iki jan aku ketok leku garenge cuwilik aku. Ngono penjane gedhe dhuwur. Waduh, Pak penjane kok inggil to. Nggih, nami kula Ahmad kok. Ahmad. Heeh. Ahmad itu sarwalinuwe sing baku muga-muga Pak Lurah jinanggung seger kewarasan, tatak tetek tanggon nggone Mranata Desa Gondang Legi sak wuduhe. Ora lali muga-muga dirgahayu Republik Indonesia. Ki padha karo awake dhewe jas merah, jangan lupakan sejarah. Dadi kena diarani warga masyarakat sayuk saeka kapti pengetan HUT iki tondo kalamun warga masyarakat mriki tetep guyub rukun, persatuan dan kesatuan tetap ditanamkan. Betul sekali. Tenan kok. Dek kapan kae kena diarani aku karo kanca-kancaku usum karnaval ki sirku ngetokke karnaval. Oh iya. Tanggalane wis tak tulis lah kok jebule bareng wayang ra sida le aku. Heeh, lah bareng karo jadwal wayang akhire wis mekur mantu kok kadoan. Dalu menika aja nganti ngurangi rasa syukur. Wonten pundutan jane
Napa? Wonten bojo loro, wonten lamunan. Nah, engko lamunan ben diaturke Intan ki mawon nggih. Kulo saking keluarga besar Pak Lurah kok. Nek aku njajal sekali tempo sampeyan nek nembang gamelan aku wis kulino. Nggih. Ning omah wis wireng-reng mek gamelan. Mosok ta? Bolak-balik. Aku gawekno lagu sing awake dhewe ben ketok intelek no bahasa Inggris. Oh, tak kira lek sing bojo loro mau. Wah. Lah kan pilihane bojo loro karo lamunan. Oke niki tak selingi lamunane ben diaturke Intan, bojo lorone engko kapan-kapan nek Pak Lurah wayangane. Napa Pak Lurah anu badhe nembang piyambak? Napa request napa, Pak? Monggo, Pak. Nyanyi niku wau. Monggo. Oh, bener. Nggih, lagune lagu sing semi Inggris mawon jajal. Pak Lurah niku cinta budaya kok. Anu Mas Dudi kula lakoni manut panjenengan sing penting pokok campur sarine. Wah. Oh, nggih. Wah, lagi kanca musik gedhe atine nek carane ngono. Piye kok ya. Oh, jaman semono aku matur, Pak, nganjuk niku sok-sok kula mboten beto musik niki dibeto napa mboten. Oh, dibeto Mas ben semangat. Oh, ngono. Wis. Agus langsung tak telepon. Jadi lho Gus, Koplak langsung tak telepon. Sida lho. Eki tak telepon, tibake turu. Rumah aku telepon Dinosa. Dinosa kuwi ning ndi? Kula pun teng Anjuk niki. Lah malah dhisiki. Tibake ning guyangan. Ah, sik cilik aja kok ya. Sabar. Lagune coba sekali tempo ora sinden ki ora mung nembang langgam lho, ora mung nembang jineman, njajal gawekno WhatsApp. Kakang Semar wonten dawuh Ndara kowe ana ngendi kula wonten ngriki Ndara Buta Pandhawa tata Gatiwisaya Indriyan Sasara Maruta Pawana Bana Marga ana Kakang Semar Badranaya mregegek ugak-ugak sadurita hemel-hem utawa hemel-hem Kakang Semar aja gojek ora prayoga lho wong gojek niku tandha seneng penggalihe nanging wektune ora prayoga dasaripun aku nandhang susah. Lho sampean ambak bagus kok kliwat susah karo ora kok ora enek bedane. Wong bagus niku nek merengut malah saya ketok mantesi. Ha mongko menika wahyane mangsa kala tingkepan Kang Putra ingkang mijil utawa kena diarani ingkang mapan guwa garbanipun Kang garwa Sang Dewi Darsanala putrane Bathara Brahma. Wayah tingkepan pahargyan kok sampean ndelik wonten mburi kelir. Kok malah ndelik wonten ngriki kok ora ning ngarep nemoni para tamu enten apa Ndara Kakang Semar kebasan uripku iki kaya ora ana gunane lho mboten wonten gunanipun pripun sampeyan menika tedhak turun lebesing watu wijiling andana wareh sampeyan niku satriya lananging jagat sotaning ngrat aba ning bumi kok rumangsa urip ora nek gunane niku napa lah pahargyan ramene kaya ngene kok sampeyan wonten mburi niku lho Kang garwa Dewi Darsanala